Dia mau bola bu, belum kali satu bu, digantung. Gangge. Kok? Gangge. Kontai. Gerak ini paling gak benar. Arep delok pesen sing kubang mas lho. Nggih. Jane Nggih. Iki guys, sampenge gedung kae iku ana wit kresen semene gedene, cuma roboh lah. Ketepatan karo gendenge di atas iku ya roboh. Ya wis ngene iki. Yeah. Oh, begini. Oh, ke rumah Dames. Oh, alah. Semoga itu membawa keberkahan, membawa anugerah dari warga. Kita ngalamin itu kenapa? Jadi kontaren Mbak Ida loh Kak. Lah kayak Mak Besti. Oh, ayo Bu, nek syuting dulu Bu. Boleh terus. Mas Randy sama digoleki mae dikon maem sik. Oh. Apa? Kabut. Persane pemirsa, aku mang geneman bengok-bengok nggih mboten krungu. Sing Mbak Mendres napa-napa Bu. Ngomong napa. Ibarat bengok-bengok nggih mboten denger pemirsa, soalnya kan deres kata-kata lho. Pegal palung. Suarane mboten dengar. Apa dipasang pemirsa? Apa dipasang tapi masih hujan. Jadi menunggu reda dulu. Hati-hati. Wes ketemu do HP-ne Ibu ning jero kendaraan. Oh alah. Lah dia mau kan enek Kinara, golek ibune terus tak gendong aku, HP langsung tak selehno. Tiwas Mas Dimas ditelepon Mbak Indah, kon goleki ning gone mae. Walah. Hati-hati, Dok. Lah kok jirene nek sing balik nganuni iku panggung sapa, Dok? Awakmu karo iki, Rara? Oh, Mbak Linda karo Mbak Rara. Oh iya ya, hati-hati. Heeh. Makasih ya, Dok, hati-hati. Terima kasih. Suasana malam ya, ini besok dilanjutkan kembali. Yes.
Anu pemirsa, iwake Mas Dimas anu berkurang ya. Maune mbiyen kan walah ulang-ulangan ra kaprah. Tapi banyune iki bening iki pemirsa, tenan kok mboten maksudnya mboten butek mboten, banyune iki bening, tapi kok iwake mbok kena apa ya? Padha purek. Banjirne pemirsa kadikei sepeda. Loh. Loh kalau pemirsa banjir Iso kan ya banjir ya. banjir ya. Boleh apa nih nunduk bae ditembas napa ya? Kemang wedang ronde Dan tak kabeh. telas pemirsa ya. Berarti wong-wong wetenge padha pengen dikeki anget-angetan soalnya apa udan. Terus suasana banjir kan adem nek diunjuki wedang ronde kan perutnya anget. Ngono lho. Sik golekne apa ngono nduk sing anget-anget ki apa? Ya mbokku kono rono. Iya. Barudan pemirsa, bakdo hujan deras sekali. Wes ngantuk aduh. Wes ngantuk. Pengen bubuk ya ganti kelambi sik, cuci cuci tangan, cuci kaki. Iya. Matur suwun Mak Besti niki napa dikasih sayur nongko, sayur tewel nggih. Tak nget dadi engko esuk saged inggih sarapan. Di samping kanan iki enek tumbas wedang ronde aku pemirsa. Kok wedang ronde. Wedang rondene entek blas ora enek. Iki mang jahe merah pemirsa nggih. Niki jahe merah. Niki sego goreng. Sego goreng ditumbasno Mbak Endah. Iki enek tempe saking Bunani Pak Dekuang to. Mbok tak anu mbok tak gawani siji, Bunda Dewi siji. Ngono. Aku ten jukuk salin to, Nduk. Peniki Mbak. Duh, Mbah iki mantuk. Oh, nggih. Peniki? Mantuk intene. Oh, alah. Sugeng dalu, selamat beristirahat, Mbah Yi. Intan mang sore teh semaem mau bengi dak sama ya, Nduk ya. Wis stop. Kandhane Ibu kena ya. Ibu tak iki sing genten maem kan mau rong maem. Duduk anduk nek minum duduk dikandani Ibu nek duduk minum ngono lho. Men lali ae kok Ayo Ibu tadi kancane juga saleh. Tak ngombe wedang jahe aku. Apa gara-gara ki wetengku kriuk-kriuk perkara lali gumam ya pemirsa ya. Mam esuk mau tok, isuk mang lho. Terus obat ngupload video. Terus tak nggo istirahat, terus dolan ning gone Mak Besti. Terus mampir nggone Kinara. Terus mantuk. Mau mateni penyu dulu. Oh iya. Sabar lho, Tan. Salah be. Ngambil lo obat ae. Wes aku tak ngambil pemirsa walah perutku rasanya kruyuk-kruyuk. Terus dikancani Intan gak ketok. Intan bubuk sebelah kono ya, sebelah kono soalnya Intan kok ketok sesuk ya. Apa nganggo iki ya sesuk ya aku ya. Sesuk kan panas-panas awakmu sumune nduk kuwi kandel. Monggo pemirsa nggih bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Intan enggak dikasih, Bu. Enggak, Intan pernah pemirsa. Pernah aku udah stop aku. Gitu. Tengah perih ngono. Siapa?
Udung. Aku mau bantu video. Sebulan ya. Udan. Aku tuh beda. Video apa ya ngomong banter gak krungu ngomong ngisor teras. Terus wis gak lanjut besok. Videonya dilanjut besok mingguan. Golek wetang rondo iki telas kabeh. Eneke wetang jahe merah. Wis tak kunci aku. Tak bungkus ngene iki. Tang iki 10.000 lulusan. Wetang jahe merah makane. Cek panas. Cek panas. Nek tuku nang ndi Mang? Aku lali. Yang ngarepe kantor Peganta. Tepu. Coba Intan. Tapi gak ada isine Oh, aku. ada isine kan wedang ronde. Jejal sih, jejal sih. Berarti mboten ngangge gula, Bapak emang tak tekoki. Piye? Ya. Enak. Ya. Nah, Mboten ngangge gula. Nganggene madu. Terus nek anu mah nganggo telur bebek, tapi aku mboten nganggo telur bebek. Empun Pak sing biasa apa? Ngeten mawon aku ngono. Pahit. Pedes, Iki carane ninggal piye ya, Bapak yo? Yo jahe merah digodhog ah. Alah. Kayak sedikit madu. Wes. Anget tapi ning weteng, Dok. Nek pengen manis, tambahin madu nih. Alah. Tapi pahit tenan pemirsa, pahit tenan ya. Ning weteng adem. Apa anget tambah adem. Ya pun pemirsa nggih sugeng dalu-dalu. Pokoknya ngisang wis masuk sugeng dalu. Terus besok disambung lagi. Saksikan pagelaran seni barungan di depan rumah Mae di Desa Merah besok habis duhur. Wis diumumke Mas Dimas. Boleh jualan. Jualan apa iki? Wis jualan terserah, yang penting nanti selesai acara sampahnya itu dibersihkan. Ya kan pemirsa nggih. Moni pura ya seku aku tekak kopi. Ngene iki AC ngene ngono kok gak krungu piye lah. Iya. Tak kira. Nek gak percaya dibuka to. Wong ibuke krungu AC nyala kok. Wis pateni Nduk, tolong. Kok usah pakai bandu wis bengi kok. Alhamdulillah pemirsa. Iki mang barah goleki Pak Silo nggih pemirsa untuk memasang CCTV nggih. Sampun, Mbah. Jan keng pundi, Mbah? Jan saking pundi? Oh, kene Pucare. Tak tahu ya aku. Sapa, Dok? Mak Jah ngeterke Sela pelomba terus ngeternop Mak Saripah balik soale tutup. Ngoten lho terus Pak Silo, Mbah. Balik. Nggih. Anu, Mbah, mengke ningali barungan. Ningali barungan. Nggih, nggih, Mbah, nggih. Dalem? Jane yo seneng. Nggih, nggih, nggih. Oh, nek kemladeh tan kae lho ning anu dondonge mbahnya. Kemladeh ning anu wit dondong. Lho ya aku wis ditinggal iki pemirsa. Piye lah ngono kuwi? Aku wis ditinggal iki, guys. Jadi video sing tadi sore tak gabung gitu pemirsa.
Lah durasine kurang apa nyoncong opo neh aku ngono. Oke. Apa lek Sum? Oh, gege. Gue pecel. Ayo. Nah, terima kasih untuk Bude Nani Ruja Iya, dan betul. Pak De Ruja. Mm-mm. Keluarga Pak De Ruja, Mbak Indah kemarin digawani tempe. Terus Bunda Dewi yo saiket, Ibu Yuni saiket. Karena aku ngerasakno tempene ku enak banget toh. Akhirnya tak gekno bumbu. Tak bumbu ke apa wae iki mau ana tumbar, bawang, terus tak paringi sedikit cabe, kunyit, uyah, terus karo penyedap saiki. Betul. Soalnya kue enak kan. Saya pernah di gawani Mbak Indah juga boleh Bude Rujak, kue enak banget. Langsung aja mang tak bumbu sik, ngene nduk tan. Ngebagi repiyo hak jajal aku winu ibu ora bohong. Tapi kok ae wis nganggo sego ae. Ya awak minang mau sego lah. Yo. Tapi nanti dulu. Ya saya ngenteni awak nanti dulu larang mau sego larang iki ibu tak ngerti deh, gak apa-apa. Boleh. Mam sego. Oh lah enak banget iki. Jadi saurunge tempene kuwi tak trenyem bumbu ya. Iki. Oh. Tumbar. Bawang uyah. Ngene, ngene dadi wis ben rasane merasuk ke dalam-dalam tempe. Terus lagi di bumbuno ning iki. Ini kan. Ini. Tentang ke sana. Ketok lho. Ketok di tempene. Suwun nggih Bu Nani dan Pak De Rujak. Aku bingung iki durasiku apa? Iki sing iya, sing keluarga Pak Rujak malah memberikan oleh-oleh tak gawe konten. Nanti di review ya, Dek ya. Enggak. Ora wong ibu ning kene lho, sebelah belakang saya ada Intan Maem pemirsa. Monggo tempene, tempe saking Bu Nani Pak De Rujak. Monggo nggih, tes skrip nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bayi sudah tadi nggih. Soalnya Mbak Yi lagi Bismillahirrahmanirrahim. Lagi sarapan Intan yo. Iki sing ngerti aku dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Piye tan tempene rasane tan? Enak, alhamdulillah. Kok Dek? Jadahe nang kono. Kemarin Bunda bancaan sawah untuk jadah. Untuk karo gringsing. Jadahe tak goreng. Cocok nggo kanca ngopi. Tempe iki mirip gorengane almarhum Lek Parti. Enak banget. Lek Parti almarhum Ibu Mbak Yud, Dek. Gorengan tempe iki krasa ngono. Tempene digaret-garet ngono. Dibumbu dhisik. Diulek di tumbar, bawang, lombok. Uyah. Rasane wis ngene iki mirip ngene iki lho. Mantul loh. Tempene mantul lho. Makasih Mak Demes. Di sore digawani sayur. Nggih pemirsa demikian nggih konten Dek bengi tak gabung ki Mang. Doa terbaik untuk jenengan semua, saya sakit yang paling sembuh, untuk pejang garis doa semoga diberikan ngomongan yang saleh-salehah. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk warga Cepu dan sekitarnya,
monggo mirsani barongan tengajeng daleme Mak Damis bakso duhur dalam rangka ulang tahunnya Mas Dimas Zainal tanggal 25 Desember dan ulang tahunnya Dek Rapa Benzema Dewangga Rapa Benzema tanggal 26, terus Mas Jakial M sapa garah aku tanggal 27, tapi kita iki apa sing ditanggapno Mas Dimas karo Mas Rapa iki Mas nggih. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok yo diwangi cus ngono lho. Ya cus. Mak sek.